Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Hadratil muhtaramin, para alim, para kiai, para sepuh nisbah ingkang mulyakaken, para jamaah sedaya ingkang hormati, monggo sesarengan muji syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Salawat ki salam mugi tetep kunjuk dhateng junjungan besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jamaah monggo nerusaken pengajian kita halaman 50 46. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dzalika temengkono-kono mahmudun yang qasimu bagi apa mahmud ila maring barang wa kang tema fardu kifayatin iku fardu kifayah. Wa ila malan marang ilmu wa kang tema fadilatun iku keutamaan. Wa laisa lan ora ana apa ma bi fardhatin iku fardu. Ya, kemudian fardu kifayah itu kebagi ana fardu kifayah wa ilama wa fadilah, ana fardu kifayah sing mengandung keutamaan tapi boten sampai fardu, boten sampai menduduki kedudukannya fardu ain. Jadi fardu kifayah tapi mengandung keutamaan. Amma fardul kifayah tiana pun te fardu kifayah fawa mongko iku taima kullu ilmi niku saben-saben ilmu la yustaghna kang ora bisa den semugaken apa bi ilmu fi qiwami umurid dunya ing dalem jejeke pira-pira perkara donya katibi kaya ilmu kedokteran idhuwa karana taitib daruri niku bangsa mesti fi hajati baqail abdaning dalam kebutuhane tetep pira-pira badan wakal hisabilan kaya ilmu hisab fa innahu mustane hisab daruri niku bangsa mesti fil muamalat ing dalam pira-pira muamalah sing bangsa pekerjaan, bangsa sosial ya. Wa qismatil wasaya lan bagi pira-pira wasiat wal mawarisi lan pira-pira warisan wal mawarisi lan pira-pira warisan wa ghairihi lan liyane wasaya lan mawaris wa ghairihi lan liyane wasaya lan mawaris. Adapun fardu kifayah niku kullu ilmin la yustaghna anhu fi qiwami umurid dunya. Fardu kifayah niku napa? Kullu ilmin, setiap ilmu yang di dalam menegakkan, di dalam menjadikan dunia ini makmur, ya, sentosa, ini tidak bisa ditinggalkan tanpa itu. Jadi fardu kifayah itu setiap ilmu sing pasti dibutuhno di dalam rangka menegakkan kehidupan ana ing alam dunya. Contohnya kayak ilmu kedokteran. Ilmu kedokteran itu ilmu daruri. Artinya ilmu yang pasti dibutuhno untuk mensehatkan badan. Sebab napa wong niku ibadah sempurna itu kalau diilmuni dengan ilmu agama, ilmu fikih. Tapi kesempurnaan dalam ibadah itu belum cukup apabila tidak dibarengi dengan kesehatan. Ngeten. Jenengan ilmune wis cukup, ngerti syarat turune wong salat, tapi sikile iki digawe ngadeg ora kenek, sebabnya apa? Linu misale. Iku kan butuh dokter. Maka jare Imam Syafi'i al ilmu ilmani al fiqhu wat tibu. Ilmu itu ada dua macam, ilmu fikih dan ilmu kedokteran. Nek kabeh ora gelem sing belajar ilmu kedokteran
Anak loro ora ono sing ngobati. Nggih. Sing pas loro pas imame pisan misale ngono, ora repot sampean. Wah, sing imami loro. Akhirnya sampean ya surung-surungan. Ayo sampean ae lah repot malian. Maka sempurnanya ibadah itu apabila kita sehat. Kesempurnaan dalam arti agama apabila syarat rukune wong ibadah wau terpenuhi. Nah nek wis terpenuhi maka dibutuhno awak sing sehat. Kersane menjadi sempurna. Ya salat karo lungguh ya oleh ae, tapi kan ya ora sempurna. Nggih. Wajib ngadeg nek sampean sehat, nek salat niku salat wajib. Dadi misale kok awake lara kenek mek lungguh lah. Krana lungguh iki akhirnya mboten sempurna. Krana salat itu mesti dikerjakan dengan cara berdiri. Wayahe iki poso, melu qiyamul lail jamaah isya, jamaah tarawih. Tapi wetenge iki lara emah, ora sedo poso akhirnya. Nah iki butuh ilmu kedokteran. Maka itu menjadi fardu kifayah. Begitu juga ilmu hisab, ilmu berhitung. Ini juga dibutuhkan di dalam pekerjaan setiap hari. Ya, dalam urusan-urusan nyambut gawe. Nah, sampean gak ngerti hitung-hitung ya dihapusi wong, wis ngerti diakali ya dadak ora ngerti tambah dihapusi sampean. Ya. Maka dibutuhno ilmu hisab, ilmu matematika. Wa qismatil wasoya, carane bagi wasiat, carane bagi waris dan lain-lain. Ini fardu kifayah. Wa hadhihi taiki kifayah. Ya hadhi al ulumu iku pira-pira ilmu allati lauhola. Allati ya ulum lauhola kang lamun sepi al baladu apa negara. Aman sing wong yakumu kang jumeneng soman biya klan allati. Haraja mongko dosa. Haraja mongko dosa nek haraja metu, nek harajun manane dosa. Haraja mongko dosa alul baladi sapa ahli negara. Wa idza qamalan nalikane wis jumeneng biya kelawan allati wahidun sing siji kafa mongko nyukupi sapa wahid. Wasaqata lan wis gugur al fardu apa fardu anil akhirina sing wong liyane. Wala yuta'ajjabu ora perlu den gawakaken mingkaulina sing apa mingkaulina sing dawuh ingsun annati basune kedokteran wal hisab lan hisab min furudil kifayati iku saking pira-pira fardu kifayah. Ilmu-ilmu yang fardu kifayah seperti ilmu kedokteran, ilmu hisab dan yang lain-lain itu takbire teng mriki ya al ulum allati law khalal baladu amman yakumu bima haraja alul balad. Jadi ilmu yang apabila semuanya tidak ada yang mempelajarinya, maka orang seluruh negara itu berdosa. Karena apa? Karena ini kewajiban kolektif, kewajiban bersama. Nek fardu kifayah, setiap individu semuanya wajib melakukannya. Tapi kalau fardu ain ya, kalau fardu ain setiap individu muslim wajib melakukannya, wajib mempelajarinya. Tapi kalau fardu kifayah, kalau sudah ada yang mewakili salah satu maka sudah tidak berdosa. Tapi nek gak ono blas dosa. Ngaji niki hukumnya fardu ain. Mulang niku hukumnya fardu kifayah. Tapi wis ana sing akeh sing mulang, misale kula ora ngaji, ya ora dosa, krana wis akeh. Ngono nggih. Dadi niku namanya fardu kifayah. Dadi fardu yang apabila semua ahli negara itu tidak ada yang mau melajarinya, maka semuanya berdosa. Fa inna usulas sinaati krana sedene pira-pira asale pira-pira penggawean aidon iku hale maneh min furudil kifayati iku saking pira-pira fardu kifayah kal filahati kaya ilmu pertanian wal hiyakati lan tenun
Wasiasatilan siasat ilmu politik. Balil hijamati balik cantuk. Cantuk iku bekam niku lho nggih. Wal hiyatotilan jahit. Fa innahu musni cantuk lan jahit lau kholai lamun sepi. Al baladu apa negara minal hajjami sing tukang bekam atau cantuk, karena ini pengobatan tradisional sejak zaman dulu sebelum ada ilmu kedokteran. Niku wis ana namanya ilmu napa? Bekam cara kene nek wong biyen ngarani ilmu cantuk, di coblos dikasih botol kayak geni. Nah iku sedarae medal. Niku sejak zaman Rasulullah sampun wonten. Kanjeng Nabi ya sering napa niku pengobatan menggunakan bekam. Kula tapi wedi ndelok ngono nggih. Ngecap-ngecap ngono. Nate sampean. Nate. Itu pengobatan tradisional yang sejak lama. Di Arab sana, kalau di Indonesia kan wonge pinter nggawe ramuan dan bahannya banyak. Mulai kunir sak piturute itu kan Indonesia nggene. Ning Arab kono zaman biyen apa wis ana kunir, Pak. Wong watu tok. Saiki sembarang ana ya, zaman biyen mbuh ya. Luwat tasarom kok dadi cepet al halak apa kerusakan ilahi maring ahlul balad. Kemudian fardu kifayah lagi itu diantaranya apa? Ilmu pertanian iki sakmenake wis bosen tani kabeh gak ono sing gelem nyambut gawe ning sawah. Ya dosa sampean lha sing dipangan apa. Atek kula sampean sedaya senengane ngedoli. Ya sawah-sawah sing produktif do didoli. Akhire ingin ngandalo ke luar negeri. Lah luar negeri entek pisan terus mangan apa. Ya, soalnya wong Indonesia iku panganane iku rada ribet. Ya. Pari lah leren ngenteni 3 wulan ya, rada ribet. Sing gawe bibit. Sing gawe winian, sik nandur, sik macem-macem, suwe prosesnya. Nah iku sawah entek kabeh nggih duka wis. Ganti roti nah. Roti ana iku gandum ku ning ngene Rusia mbek endi ku sing perang ku? Rusia kalih pundi? Ukraina iku sing gene ning kono. Mulane angger sing senengane roti iki ya bingung rodokan karena pemasok utama sampai 80% bahan baku yang terdiri dari gandum itu adanya di sana. Pupuk ya di sana. Mulane Indonesia ini bingung perkara apa? Pupuk. Lah tanaman sani nek mboten san pupuk ora panen, repot. Golek pupuk angel. Nah, belajar ilmu pertanian itu hukumnya fardu kifayah. Wal hiyakah, kemudian ilmu tenun, menenun pakaian, membuat mengintal kapas menjadi benang, benang menjadi kain. Ya saat ini tapi wonten bahan baku kain tapi dari kayu ya. Di luar Jawa itu sudah ada pabrik kain tapi bahan bakunya dari kayu. Nah, itu luwih penak. Kok sengon iso kena gawe kain itu tambah penak Pak nggih. Tambah laris kayu sengon. Cepet kan niku. Setahun 2 tahun wis 3 tahun panen. Ya ini fardu kifayah. Nek kabeh gak ono sing gelem belajar, sampeyan tenggae kelambi apa? Nggih. Teko godhong ngono malian kok ya, kok zaman Nabi Adam. Maka dibutuhno ilmu itu. Kemudian ilmu siasah, mengatur negara, ilmu politik. Ini juga fardu kifayah. Nah, iki wong panjen ra ono sing nyalon dadi dewan barang ya. Ya tambaran di wakil sampean ya. Perlu ya ono sing nyalon. Sampean ae nyalon ya. Dadi DPR. Ono dadi apa ngono sing ahli politik. Mengapa kok begitu? Karena pemerintah dalam hal ini bupati, wali kota, gubernur, presiden itu bekerja berdasarkan undang-undang.
Lah yang memproduksi undang-undang siapa? Ya anggota dewan itu, Dewan Perwakilan Rakyat, DPR iku sing gawe undang-undang. Niki nek ana sing wong Islam ya bahaya. Bahaya. Engko kabeh panganan diolehi kabeh ya. Babi, apa maneh anjing sembarang didol bebas masalah. Nggih, wong wis dilarang isih nyelundup-nyelundup to nggih. Nah, maka produk-produk hukum yang dijadikan undang-undang itu harus ada orang-orang Islam yang peduli terhadap apa hukum agama Allah Subhanahu wa taala. Niku penting. Lah ini sampeyan aja alergi ambek politik, sementing aja pekerja politik ya. Jadi politisi betul. Pekerja politik apa biak-biuk ngalor ngidul gak jelas ya. Gak jelas. Ora oleh apa-apa, mau oleh apa ya oleh geruda-geruduk ngono tok. Jadi kalau memang sampean terjun di politik ya harus terjun betulan. Dadi dewan, dadi bupati, dadi gubernur ngoten. Ya. Cok dadi menteri ngono kaya Pak Mahfud MD ngono ya. Ngono. Kudu ana sing ngono iku kudu ana. Terus ilmu apa jahit. Lah kuwaber ana sing gelem jahit ya gak kelamben sampean. Ana kaene tapi sing jahit ora ana. Ate dadi manten kurang 3 dina klambine urung dadi ya ribet sampean ya. Maka itu fardu kifayah. Karena apa? Kalau hal semacam ini mulai dari ilmu pertanian ya, kemudian apa ilmu membuat tenun atau kain atau politik atau bekam atau menjahit itu kalau sampai di suatu negara itu tidak ada, maka dunia atau negara itu pasti akan hancur. Ya serado-ado lah wong Malaysia itu mbek wong Indonesia kan sok sombong. Kita dijuluki negara pengirim babu sehingga diremehno. Tapi begitu oleh pemerintah Indonesia di stop pengiriman tenaga kerja TKI atau TKW, iso apa wong ambing Malaysia kan nggak bisa apa-apa. Ya. Akhirnya ekonominya apa? Hancur. Wong butuh pekerjaan misalnya sing harus kerja di sana 10.000, sing kerja mau wong 1.000 misalnya kan repot. Kalau dari segi apa pegawai rumah tangga saja masih kecil itu. Tapi kalau sudah produksi seperti sawit dan pabrik-pabrik besar itu kalau sudah tidak bisa produksi kan sudah hancur dengan sendirinya. Ya. Tapi kalau sing TKW misalnya pekerja menjadi pembantu di rumah tangga kepepet wong kan seiso nyapu dhewe mbek umbah-umbah seiso kayak mesin ya. Tapi kalau sudah pabrik ya buyar sampean. Ya, buyar. Maka itu dibutuhkan. Ya. Para bapak, para jamaah ingkang muliaken, lah teng Indonesia niki sakniki mun mulai kangelan golek pekerja rumahan iki mulai napa? Kangelan. Wong mbok kon napa ngrewangi sampean dadi apa pekerja rumah tangga iku wis rada angel. Awone ning sawah wis tambah angel. Kula mon kadang golek tukang tandur ini kurang pirang wulan wis pesen dhisik. Apa wonge pancet sing tuwek-tuwek wis do mati arek arang-arang sing gelem. Sing cah nom-nom wis lulusan semea kabeh, wis ora gelem kok. Wong cekelane HP ngene mokon tandur ya ora gelem ya. Suwe-suwe ya entek wong tandur iku. Ya ngen ya gawe alat. Kula ningali teng YouTube wis gawe alat nandur, macam-macam pun gawe alat. Nah, kalau ndak ada itu repot. Ya. Karena jumlah wong sing gelem kerja kasar itu sudah semakin berkurang. Golek pembantu mawon sampean nek kangelan saiki. Kangelan karena orang-orang sudah punya pendidikan yang tinggi. Jadi kerjaan profesional semua. Nah, engko nek wis gak nemu pembantu ya apa ya kok golek pembantu teko India kono ya. Arab Saudi, rebekne Indonesia merata sugih negara kaya kan. Otomatis negara lain mengirimkan tenaga kerja ke sini. Walian Pak donya niku nggih. Donya niku muter. Sing saiki ora duwe besok bakale duwe. Sing saiki duwe bakale ora duwe. Nggih nika dawuh Kanjeng Nabi
ad-dunya daruman la darolah. Donya niki omahe wong sing ora duwe omah. Contone ya apa? Omah sing sampean panggeni niki biyen omahe sapa? Lak dituthake sampean. Moro sampean tuku ya ngono. Ya. Mari ngono sampean besok apa tiba mesti tiba anak ya ora mesti. Anakane ora kerasan ning kono terus didol. Dadi dek wong sing asale rung duwe omah. Dadi omahe wong sing asale rung duwe omah. Saiki dadi gadahan kula. Mari ngono terus besok kula dol dadi dek wong sing urung duwe omah. Ngono. Niku donya, artinya berputar. Dunia ini terus muter. Di era 90, 80-an, omahe sampean iki ya rupane ya wis elek-elek ngono iku lah wis zaman biyen niku wis. Kabeh ya ora ono sing gedhong api-api mboten ya. Omah biasa-biasa. Ono sing gawe kelenengan. Omah gedhong wis arang-arang. Lah sing omahe sampean misale tahun 90 paling apik, gedhong paling apik, saiki wis dadi paling elek. Soalnya apa? Liyane do mbangun apik-apik kabeh. Sing saiki omahe sampean apik iku 10 tahun kas atau 20 tahun kas paling elek dhewe wisan. Niku donya. Dadi adunya daruman la darolah. Donya iki omahe wong sing durung duwe omah. Artine ngoten niku. Kula asale ora duwe omah, tuku teke wong. Ya. Barang besok aku wis bosen tak dol maneh dadi dake wong maneh. Dhuwit ya ngono, dhuwit iku sampean saiki dina Sabtu misalnya bayaran. Sampean cekel. Pirang jam Pak kira-kira? Bu. Sampean niku lho. Misalnya tanggal 1 atau tanggal 5 bayarannya sampean pegawai negeri niku. Tanggal 5 ngono misalnya oleh bayaran teko Bank Jatim ngono dijukuk tanggal 5. Kira-kira tanggal 10 iki sik utuh apa wis kalong? Kadang-kadang wis entek nggih. Bayar listrik, bayar banyu, bayar SPP, bayar ngutang beras wingi ngono ya. Jadi malah nek sampe nek mantu undang-undang tangga aja tanggal 20, tanggal 17 ngono aja mbok undang ya. Ora ono sing mara. Apa entek duwe isan. Jadi nanti anak matur teng kula Ustaz ajeng mantu. Sekecane tanggal pinten dinten napa? Ya tanggal 2 apa tanggal 5 ngono dinane Sabtu atau Ahad. Engko mesti wong mbok undang mara kabeh. Masuk mbok hitungin jelimet tanggal 17 Pak, dinane Senin pisan wis salamat. Alamat apa ora ono sing mara. Kok gak teko le diundang wah kerja ya ngono ya. Nah, alasannya ya kerjanya ya kerja tenan, ambek nomor 2 nih, kesah ini rapatnya ono isine. Ya pun niku mau guyon ya. Jadi donya niku teke wong sing asale urung duwe donya. Mulane nggih ngoten niku. Nyekel dhuwit paling suwe ya pirang dina ngono ya. Oleh dhuwit saiki 5 juta, meneh paling karek 2 juta ya. Paune sapa pasar pisan sampeyan ndang entek. Nggih, nyekel dhuwit terus budal pasar ndur mulih entek. Niku donya, mulane nggih mboten diuber nemen-nemen nggih. Perlu nyambut damel tapi aja sampai begitu kerja terus ninggalno kewajiban. Muga-muga saged nindakaken sedaya nggih. Wae salat nggih saged salat, wae apa iku? Wae poso nggih muga-muga saged poso. Mbun sateruse wa kharaju lan padha dosa wa kharaju lan dosa sapa lil balad bi ta'ridhihim sebab mentokakene ahlul balad anfusam ing awak dhewe ne ahlul baladil halaki marang kerusakan fa inal ladzi mangkasine zat anzala kang nurunaken salladzi ada ing penyakit anzala iku nurunaken sapa ladzi dawa ing tombone warsyadal nuduhaken salladzi lastimalihi ilasti'ali marang carane nganggo obat wa adalan nyiapaken salladzi alas sebab li taati marang ngalap ing dawa
fala yajuzu ora kena ta'arudhu pamentoaken il halaki marang kerusakan bimali kelan ngangguraken dawa atau obat. Ya, jadi nek misalnya fardu kifayah, katakanlah ilmu kedokteran di sini, terus kemudian orang sing gelem belajar, maka Allah SWT ini menurunkan penyakit pasti akan menurunkan obatnya. Tapi obat kan perlu ilmu, perlu penelitian, perlu napa nggih? Tajribah, eksperimen. Nah, itu melalui farmasi, melalui macam-macam niku ya. Maka kula njenengan kedah ana sing belajar ya. Tapi ora dadi dokter kabeh lah pasiene terus sapa ya. Mau fardu kifayah kok misale sak desa wis ana loro telu nggih pun cukup. Kakean tambah tukaran niku rebutan pasien ya. Ya. Tinggal mulang pun kula aturaken ini fardu kifayah. Nek sak kampung wis akeh kiyaine ya wis sampean ora mulang ora dosa. Tak arep-arep nggih ngoten kula nggih. Wis ana sing alim-alim akeh terus betul-betul istiqomah lan wonge ikhlas, ya kula culno wis ae sampean. Aku tak melu ngaji ngono tok. Aku ora dosa. Nek gak gelem malih dosa. Wa amma malan ana pun te ilmu yu'adu kang den hitung apa ma fadilatan ing keutamaan la faridatan ora kewajiban ora kefarduan fata'ammuku moko iku njerokaken fi daqaiqil hisabin dalam lembut-lembute ilmu hisab, ilmu berhitung wa qaiqit tibilan pira-pira hakikate ilmu dokter wa ghairidzalika lan liyane mengkono-mengkono kabeh mimasing barang wistagna kang den semoga kenapa numa walakinnahu angin tetapi ini mayufidu kuwa faedah poma ziyadata kuatin ing tambah kuat fil qadri dalam kira-kira al mutaji kang den butuhaken ilahi apa ilahi qadru. Fardu kifayah tapi mengandung fadilah. Contohnya apa? Mendalami ilmu hisab yang luar biasa sampai napa nggih wis pinter banget lah nggih. Terus ilmu kedokteran juga dipelajari dengan detail, disebut ilmu kedokteran sing cara doktere wis spesialis. Nggih, wis ana dokter umum iku fardu kifayah. Terus jadi dokter spesialis iku ya fardu kifayah tapi mengandung fadilah, mengandung keutamaan. Soalnya apa? Jenis penyakit sakniki niku masyaallah macam-macam. Nek biyen zaman kuno sampean kula cilik jenengan nom-nom kae niku wong loro iku paling meriang, nek ngarani apa? Katisen. Napa? Loro apa Pak biyen? Paling kadepen masuk angin dikeroki waras nggih. Ilmu apa penyakit saiki mboten saged. Macem-macem penyakit sakniki niku. Nggih. Biyen ana loro ditambani godhonge mojo ne ya. Dideplok lembut, dikai banyu, diperes, diombekno waras wis pokoke doyan mangan ya waras. Nah, saiki ya kudune rumah sakit. Nggih. Ana penyakit sing kudu teng rumah sakit. Ya contohnya apa? Kathah ya kanker, tumor ya. Stroke, nah itu kudu cepet-cepet dan ditangani melalui ilmu kedokteran. Niku fardu kifayah apabila dipun pelajari dengan cara yang lebih dalam, lebih mendetil, namanya fardu kifayah yang mengandung fadilah. Ya. Perlu. Tapi yo bagian masak barang ya kudu ana iki ya. Awake sehat, panganane gak enak ya ora sida mangan, ora enak akhirnya ora sehat. Bahkan ilmu permasaan iku gari kuat salat barang ya kudu ngerti sampean ya. Nah arek-arek saiki iki wis mboten ngerti krana apa duwe HP. Nggih, sampai merem-merem ini meneki HP wis teko ya, koyo ning swarga sampean. Nggih, cuma bedane nek swarga iku mbayare ning donya. Lah nek lewat HP iku apa GoFood dah. Niku mbayare sakal. Besok sampeyan swarga ya ngono. Ngene iki sore-sore adem-adem ati sampean lah kok kerentek apa ngono penake.
wah iki enake ngombe kopi susu ngono ya. Anget-anget. Adem-adem ana duren, ana gorengan, cocok. Sampeyan sik tengah tok, ngono iku widodari mun beto. Monggo bos niki bos. Teko wis. Kade bayar ke akhirat terus bayare ning donya. Kalane disebut ad-dunya mazraatul akhirat. Dunya iku sawah ladang untuk akhirat. Kalane sakniki niki mumpung Ramadan ngadah-ngadaken ibadah, ningkataken ibadah. Iktikaf atus ngeten iki. Ngaji. Mau enjing apa wingi kalau terangno teng pondok. Dadi sampean teko tok nggih. Teko tok ka omah teng mriki niki sak jangkah niku dikai ganjaran padha karo ibadah sunnah setahun. Ana omah iki rada adoh kono pake saji mrene ngono lah ya akeh. Nggih, omah Gunung Kawi kono mrene pirang jangkah. Nggih. Kula balen-baleni cek semangat. Jadi sak jangkah tok niku padha karo ibadah sunnah setahun. Sampeyan lungguh ngeten iki cek paham cek ora paham dikai ganjaran padha karo salat sunnah 1000 rakaat. Sampeyan lungguh teng masjid niat iktikaf kali niat ngaji. Lah iku double-double. Mbok tambahi maneh niat silaturahmi ketemu dulur-dulur, ketemu kanca-kanca. Ganjaran tok. Tapi yang ngono angel. Angel. Senengane ngabuburit jarene ngono, mbuh ning cangkruan ngono. Ya angel. Muga-muga mawon kula njenengan dipun paringi kekuatan, kesehatan nggih, saged istiqomah. Terus muga-muga tahun ngarep sik ketemu maneh sampai Ramadan. Soale wis kathah sing ora patek ketemu iki. Biyen sing sepuh-sepuh lek sik akeh. Wis ora patek ono jan. Kula nek Sabtune tak toleh sing tuwek karek sapa aku. Akhire awak dhewe sing dadi tuwek dhewe akhire nggih. Biyen lek sik enom dhewe. Nek kula biyen niku seneng ngono sik akeh kiai-kiai sepuh niku penak ana manten barang sing itane ning teras kono wis ora digoleki. Ya saiki ya diaret-aret kan mlebu kon nikahno. Biyen lek sik ana Yai Suaidi, sik ana Kiai sanes-sanesipun enak wis gak mlebu ya ora diseneni. Saiki gak mlebu diaret-aret ya. Apa dadi tuwek wisan ternyata. Ya rumangsa kula ya sik enom mawon. Pun nggih niku wau bahas napa fardu kifayah. Mila kesempatan menika nggih muga-muga kula sedaya nggih panjang umur, tahun-tahun yang akan datang masih bertemu dengan namanya bulan Ramadan nggih. Mangkoma Ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambih dai Kanjeng Nabi sing sapa gelem qiyamul Ramadan. Maksudnya qiyam Ramadan iki apa? Awane poso, bengine salat malam. Mulai jamaah maghrib, jamaah isya, jamaah salat traweh, jamaah salat witir, syukur dalune saged nambah ana tasbih, ana hajat, ana taubat, ana tahajud nggih. Niku diarani mangkoma Ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Dadi dosa-dosa sing wis biyen-biyen bakal di ngapura kalih Gusti Allah. Ngoten. Mboten namung ngoten tok, ana jenenge Lailatul Qadar. Lah Lailatul Qadar itu turune mesti teng bulan Ramadan. Tidak akan ada Lailatul Qadar di luar Ramadan. Mesti turunnya Lailatul Qadar itu di bulan Ramadan, di malam-malam bulan Ramadan. Kapan tekoe ora ana sing ngeruh, Kanjeng Nabi mboten nyeritani, namung maringi tondo mawon Kanjeng Nabi nek empun tanggal 10 terakhir, yakni tanggal pinten? 20 ke atas. Niku Kanjeng Nabi tambah nemen anggone iktikaf lan salat ataupun ibadah-ibadah yang lainnya di masjid ya. Tambah nemen sregepe Kanjeng Nabi. Ditingkatkan.
waliane awak dhewe nek awal-awal sregep. Barang wis oleh 10 dina merotoli. Nggih. Kula pertama ndelok masjid ngriki traweh wis sampai buri-buri. Pengenane tak delok. Lah kok wis sepi. Wis kalong gitu. Ya niki waliane. Dadi awwalur rahmah wa ausatu maghfirah wa akhiru itkun minan nar. Dadi Ramadan iki awale rahmate Gusti Allah. 10 pertengahan itu maghfirah, ampunan saking ngersane Gusti Allah. Akhir Ramadan 10 yang akhir itkun minan nar, dibebaskan, dimerdekakan dari api neraka. Mulane muga-muga iso istiqomah kabeh nggih, muga-muga istiqomah kabeh. Sing durung istiqomah krana repot pekerjaane muga-muga diparingi rezeki sing kathah. Cek saged istiqomah ngoten. Nggih. Dadi nek kepen pasti oleh krana Kanjeng Nabi mboten nyeritakno tanggal pira, maka kersane pasti dapat ya mulai awal Ramadan sampai akhir Ramadan. Mugi-mugi saged nggih. Pun sampeyan rumiyin benjing dilajengaken malih. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha hajja baitikal haram wa ziyarata qabri nabiyika ali afdhalus salati wassalam fi lutfin wa afiyatin wa salamatin wa kulli maram wa ala alihi washabihi wa barik wa sallim. Allahumma haqiq wa qaddir wa yasir safarana wa jama'atana ilal makkatil mukarramah wal madinatil munawwarah lil haji wal umrati wa ziyarah ma'asihati wal amri wal barakah was salama wal makbulah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika nar. Allahumma taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana ruku'ana wa sujudana wa ta'abbudana wa tamim taksiruna ya Allah irhamar rahimin. Allahumma in kana rizqina fis sama'i fa'anzilhu wa in kana fil ardi fahrijhu wa in kana ma'duman fa'ujidhu wa in kana yasiran fabarikhu wa in kana asiran fasahilhu wa in kana ba'idan faqarribhu wa in kana haraman wa tahhirhu wa la nadkulna ilaihi yasukana bilutfika wa karamika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu alaihi Muhammad wa sallam walhamdulillahil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.